Aku duwene lek pancen maido karo aku kaosku gur siji iki kudune dheke menehi. Ora menehi maido. Pakaryan sing gampang dhewe siji ngrasani loro maido. Kuwi ngendi nggon padha wae. Sing gawe acara nganti 23 dina ngene iki ora gampang, Truk. Angele iki ora umum. Ning sing gampang dhewe sing maido. Siji maido loro ngrasani. Mongko umume sing tukang ngrasani nggenku lho, ora kene lho. Nggenku umume wong wedok-wedok. Lek kene iki sing tukang ngrasani pol-pole lek ya padha ya wong wedok-wedok. Lah iya. Ngono kuwi, nun sewu. Lek wong lanang kon ngomong ngrasani ngrembug nyacat karo apa wae iki ora kelakon. Mergo wong lanang ning ndi-ndi ora kakean omong. Upamane bar mangan ora kober ngrasani tangga, nyacat tangga ora kober. Mergo cangkeme langsung dijejeli rokok. Ya, beda karo Piyai Putri pamane yasinan ngono nggene wong sugih ngono. Bar ndonga bareng terus metu sego pecel ngono nyodok karo kancane. Iki lho yu, sugih kaya ngene sego pecel. Ngrasani. Nyokot tempe ngono ya nyodok kancane karo mak plerok. Yuh, tempene jan kaya serandal. Ulet. Mulih wis penak to digawani jajan, jenang, jadah, wajik. Kudune lak bersyukur. Ngono ki karo nggawe sandal ya karo apa ngrasani, karo nyodok kancane neh. Lho yo sawangan rasakno iki lho, ingate jadah nggih bandem kirik mudyar. Sing tukang ngrasani wonge teka. Wae sing linggo ning arep dhewe iki lho, sing ngangge kudung iki lho. Sing biasane numpak sepeda motor tingi wae menggoke nengen iki lho. Aja neka-neka, kita dilahirkan oleh rahim para ibu-ibu. Oh iya ya. Ya. Adicara apa wae ora bakal iso jalan tanpa ibu-ibu. Mula sok-sok batin kuwi ora trima lamun to ngarani Piyai Putri iki kanca wingking ya ora trima. Engko piye konsumsine? Kirangan kanca wingking. Bab niku kula mboten trima. Mergo sing jenenge Piyai Putri ibu-ibu peranane luar biasa. Mbuh acara bersih desa, mbuh syukuran desa, mbuh wong mantu, wong sunatan Agustusan, sing cawis daharan iki mesti ibu-ibu. Nganti anane pecel 2000 sing gratis tanpa ibu-ibu mokal bisa mawujud. Tepuk tangan untuk ibu-ibu mriki. Ngono ya. Tur ya pinarak jenak kaya ngono lesehan mau ngisori teles kebes lho kowe. Heeh, wis ta sawangen. Ngoleh ra gelem wijik tekan omah mesti giatelen kabeh kowe engko. Ya ora dipujekke ibu-ibu tansah pinaringan seger waras. Dipun paringi sehat walafiat. Putra-putrinipun pinaringan soleh solekah. Anggenipun ngagem kudung mugi-mugi sing dikudungi ora mung rikmane ning tekan batine pisan. Aja nganti ketoke dhuwur ngangge kudung ngisor bake warung. Ora. Lah magagas niki. Malah guyon dhewe to. Rumasane adekan goro-goro apa piye ngoten niku? Ning pasewakan koyo semua kaya ngene malah malah gojekan sing ora-ora. Gong, nun menengose. Oke. Aku ora dijawil ya ora omong kok. Nuwun sewu Sinun Prabu Puntadewa amit pasang Kalimantabi tinebih ning tulak manut mawaing tawang tuwang kula pun Petruk ingkang sowan nyuwun pangapunten menawi kula tilar ing tata krama sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Petruk ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestu kumara gage tampanana kantong bolong. Inggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Sinuwun Prabu Puntadewa bekti kula katur sinuwun. Wah ya Petruk kantong bolong ndak tampa gawe bombonge rasa ora liwat pangestu kumara gage tampanana. Inggih kula pundi mugi andadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula katur Den. Wah Petruk ndak tampa gawe bombonge rasa pangestu tampanana. Inggih mugi andadosaken jimat. Panakawan Bagong padha becik sapraptamu. Nggih Sinuwun Prabu Punta, wilujeng niring sambikala mboten wonten alangan setunggal menapa bekti kula katur. Ndak tampa diprayogakne anggonmu lungguh. Nggih, pangraos mboten kirang sekeca anggen kula sowan. Dagelan elek Bagong padha becik. Hei, wong elek Bagong padha becik. Hei, anak Semar sing ragil, Bagong wong elek padha becik. Gong dibagekne lho, Gong. Melekon lho siyahine lho. Aku ki melek ket mau. Ning apa ya tata kramane etise wong bagekne kaya ngono kuwi. Sapa? Ratu Mandura lho.
Lek muni iso wong elek Bagong iki lho karepe piye? Mongko ki ning pasamuan ana wong pirang-pirang, parandene ngarani muni sing ora-ora. Ha? Ya pancen aku ngrumangsani elek, ning apa kudu diwirang-wirangke ning ngarepe wong akeh ngene iki. Elek kaya apa Bagong iki titahe Gusti, sing nyiptoi Gusti ingkang nyipta jagat. Yen dheweke ngelek-ngelek karo Bagong, padha karo ngelek-elek, padha karo ngina karo sing gelar jagat. Sinuwun Baladewa. Apa Petruk? Nyuwun pangapunten Bagong mboten purun wangsulan. Lho, sebabe apa? Nyuwun pangapunten dika anggenipun mbagekaken semunipun andadosaken gelanipun Bagong menika. Apa mergo aku ngangge tembung dagelan elek? Kula kinten kok mekaten. Ya, yen pancen kaya ngono tak gantine. He, wong ganteng Bagong. Wong ganteng Bagong padha becik. Ah, saya fitnah neh lek iki. Kok iso ngarane wong ganteng, wong putu kowe tak liling malah mendelik lho, Tru. Mbok cobloko apa anane ngono le Bagong padha becik angele sepira, dadak ngarani sing ora-ora. Oh ya, he Bagong padha becik. Ya, becik renek sambikala sawiji apa sembah kula kunjuk dumateng Sinuwun Prabu Mandura. Ndak tampa gawe bombongi rasa. Ora liwat pangestuku mara gage tampanana. Nggih, Mang Deleh mriku kapan-kapan kula jubuke. Lampine ben ngono kuwi dhek yo ngejak guyon karo aku. Aku ki anggere wong sing senengan nyepelekke tak sepelekke genti kok, Tru. Nek lek wong ajene karo aku ya mesti tak hormati ngono kuwi. Iya. Petruk wonten dawuh. Janur gunung kadengaran munggah ana ing Stinggil Ngamarta mukal lamun ta Ranggembul wigati. Para gage matur ingkang kanthi tetela kantong bolong. Nggih, nyuwun pangapunten. Anggen kula cumantaka sopan wonten ngarsa paduka Sinuwun Prabu Puntadewa yektosipun mboten saking pikajeng kula piyambak ning kula dipun utus dipun kengken kalih kakekne Semar. Nuwun sewu, Bapak Semar menika sampun ngawontenaken makempalipun para kawula ing Kukuban Klampis Ireng sumrambahipun para warga ing Ngamarta. Saben wulan Sela ing kaprahipun dipun arani Selan Ageng, Bapak menika mesti ngunjukaken rasa syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat kanthi srana mbangun kayangan. Lah niku mongko sampun cetha pratela bilih ingkang ngayomi dumateng para kawula ing Ngamarta menika boten wonten sanes kejawi namung paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Lah mbok menawi wonten wekdal ingkang prayogi dinten pungkasan dinten ingkang kaping 23 dintenipun menika malem Setu Legi para pepunden kula Pandhawa katuran rawuh wonten ing Karang Kadempel kanthi angasta wujudipun jimat Jamus Kalimasada. Pamrihipun menapa? Supados para kawula niku enget dumateng dasare praja eling kaliyan paugerane negara. Kalimasada ingkang gunggungipun wonten 5 bab panembah lan ugi bab rasa kamanungsan, bab panunggal, bab kawicaksanan lan ugi adil ingkang warata menika pikajengipun Bapak Semar ora mung diapalake ning bener-bener diamalake mungguing bebrayan. Menapa to sebabipun Ngamarta sak mangki kok semunipun ketaman Tintrim, ketaman Prahara, akeh para kawula ing mboten rukun merga wis lali karo jati diri bangsa ing naminipun jimat Jamus Kalimasada. Nah, pramila saking menika kula suwun kanthi sanget para pepunden kula Pandhawa ing dinten ing sampun tinemtu kanthi amundi Kalimasada kersa rawuh wonten ing Karang Kadempel men para kawula niku ayem tentrem mesem kang dadi rasane merga yen penggedhe rawuh teng ngisoran niku wong cilik niku padha marem. Mekaten atur kula kathah kalepatan nyuwun pangapunten wasana kula nenggo dawuh sabda tama saking paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk wonten dawuh sing gedhe pangapuramu. Mestine jeneng sira wis ngerti lamun tori palungguhan iki pasewakan agung Ngamarta karawuhan dening Kaka Prabu Baladewa. Ewadene ngrembug babakan reretu ingkang nimbrung ana Ngamarta. Manut dawuh pangandikane Kaka Prabu Mandura, Ngamarta bakale bisa tentrem bisa sirep lamun ta para Pandhawa lan warga Ngamarta gelem nyingkirake pusaka ing antarane ya kuwi Kalimasada tumbak kala welang kelawan payung tunggul naga.
lamun to pusaka telu mau disingkirake saka Ngamarta tartamtu anane bakal ayom ayem tentrem jenjem permanem. Disingkiraken pripun? Disirnakake. Disirnakake tegese niku diguwak utawi dipun icali utawi dipun larung. Pancen kaya ngoten niku. Sing ngendika ngoten niku sinten? Sinuwun Prabu Baladewa. Le ngendika ngoten niku duwe pikiran apa ora? Nyuwun pangapunten. Ora kok jenenge wong njur bekti utawa nyembah kalian wujudipun pusaka niki mboten. Ning menika ngurmati kalian nuwun sewu para leluhur kina ing sampun yasa wujudipun gegaman utawi pusaka ingkang endahipun kadon mekaten. Lah kok arep diguwang niku nalaripun kados pundi? Mongko pendhole golek riyen niku rekoso. Niki minangka tandha sejarah. Mongko wong yen lali karo sejarah bakal padha karo lali sumber. Wong lali sumber bakal ketiwasan. Kalimasada niku dasaring negara para disingkirke. Paugerane wong Ngamarta mangke napa? Weda suci. Mongko Ngamarta niku agamane beda-beda. Yen ngangge paugeran weda suci siji, kira-kira trep napa mboten? Bab menika kedadipun penggalih. Aja-aja iki mengko banjur Kalimasada lan pusaka sanes-sanesipun paduka paringaken dhumateng Ratu Mandura. Iya yen iki Ratu Mandura asli. Yen nganti niki bae gadungan utawi malian njur didol sak payu-payune merga ngerti keringkiane para Pandhawa lan wong Ngamarta niku mapan wonten Kalimasada. Waton Puntadewa Srangasta Kalimasada negara Ngamarta kari ngrubuhke napa mboten bebayane niki mangke. Agyat risang kapirangu pinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya setukang walang ati. Nyuwun pangapunten sinuwun. Wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Gandeng sampun cetha Kalimasada menika minangka paugerane wong sak negara, ugi paugeranipun Petruk Kantong Bolong. Mila sinten kemawon ingkang badhe nyirnakaken Kalimasada, rawe-rawe rantas malang-malang tatas kula mboten peduli. Aja kok mung wujude menungsa, dewa mudhun nggo gaman bledhek tetep kula tabrak mangke. Kuncing langit kelap-kelap katon lereke sangin lereking sangin alis montap lereke netap duka yayah sinipe jojo bang mawing wengis netra kocak ngundar andir hidup nyomangala cakra praupan brabak branang kaya kembang worawari yen kasumeta marang seketeng murup dahanane jangkrike marahi kaget terus marahi kaget ngungkuli mercon sore mau dudu aku sing nesu Ratu Mandura. Sama Prabu Baladewa. Heeh. Sesuai karo perjanjian ya, Gong. Piye perjanjiane? Lek alus Petruk, lek kasar Bagong. Gandeng iki ketoke Ratu Mandura ki netrane wis menteleng kaya ngono tegese panjenengane arep kasar, mula engko sing ngladeni Bagong. Ya kowe sik to, Tru. Kowe sik golek pancen kowe wis ngaku kalah temenanan, wis mune kuwalahan, engko aku tak maju. Kowe sik aja kuwatir. Nang kene iki aku karo kowe iya sekata mukti ya wong loro mati ya wong loro ngono. Tenan. Heeh. Hei. Petruk lawan Bagong.
Wiwit ngarep aku lak wis kandha ing atase pasewakan sing semuwa wibawa kaya mengkene, parandene ana daya kok wujude dagelan sing ora mbejaji. Nyatane tenan entek-entekan mung gawe kisruh, entek-entekane mung gawe kiduh. Apa kowe ora ngerti lamun to yen menungsa ngamarta kabeh padha nyembah karo Kalimasada kuwi dadine dosa, dosa sing ra entuk pangapura saka Gusti. Nuwun sewu, sing nyembah kalih Kalimasada niku sinten? Sing nyembah Kalimasada niku sinten? Jenengan mesti nganggep wong ngamarta niku do musyrik lak ngoten to? Nuwun sewu, musyrik niku nomor dine napa? Jenengan prisa napa mboten? Musyrik niku mboten terletak dari perilaku dan bendanya, namun terletak pada pikiran orang itu sendiri menomorduakan Tuhan atau tidak. Tegese musyrik lan mboten sing iso ngarani sing nglakoni. Wong nyawang mboten iso biji. Ning nyatane kabeh do ngaji-aji. Anane ngaji-aji niku mergo niku paugerane negara, yasane para luhur mbiyen. Saya-saya bapakmu Petro. Bapak manggene reka-reka nganakake ya kuwi syukuran nglumpukake wong pirang-pirang. Nganakake wujude bangun kayangan. Apa kira-kira sing jenenge Panakawan Semar ora noleh karo gitoke? Ing atase wong sekeng, padha karo wong cebol gayung awiat wong wutong-itong lintang luku sinawat balang kayu, tangeh kenane cepak lupute. Kere dipangan bayange parandene bangun kayangane nggih abrang apa? Tampil Gong. Tampil ae wis panase kaya ngene kok. Aku ora peduli kok. Ya, wis ora peduli aku lek gawe acara 23 dina arep dipaido wong tak gasak ndase tenan iki. Wis apa? Ketua panitia sepelekke ora. Ning musuhe Ratu Mandura. Ratu Mandura rumangsamu aku wedi apa piye? Kagungan pusaka Kyai Nenggala. Alah, Nenggala ngopo? Ampuhe kegila-gila Ora wedi. lek nganti cilik lara gedhe mati. Mati tak wujuti aku lek mati ikhlas lahir batin, Truk. Dek kowe wani mati. Wani ae timbang urip dhewe ayak kredit nyabul lho. Bangka mbok wis. Prabu Bol. Bol sapa? Jenengmu sapa? Jenengmu lak ya Baladewa diundang bol nesuhi karepmu piye? Kowe murang tata ninggal tata krama. Lah sampean ya ora ngajeni karo aku kok. Nun sewu, pancen sampean ratu. Ning ratu ana negara sampean Mandura. Teng mriki kula kali sampean padha dayohe. Sampeyan entuk wedang kopi segelas, kula nggih segelas. Sampeyan entuk kacang, kula nggih kacang. Padha dayohe kok kemplelet sampeyan. Pasewakan kaya ngene ra perlu ngangge Panakawan, ra baku. Ra baku piye? Sing baku sing penting sapa? Sing penting Ratu Mandura. Sing ngomong sapa? Yen pasewakan ngene iki, pasaman ngene iki, luwih penting Panakawan Petruk karo Bagong timbangane Baladewa. Sampeyan iki pamane sewengi teng grogol mriki mboten metu. Penonton ra masalah, ora enek sing susah. Nek nganti Panakawan Petruk Bagong ra metu, limbuk cangik ra metu. Penonton mesti padha ngamuk. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Penting di Bagong karo Baladewa. Penting Bagong. Rungokno kupingmu kuwi bol. Raimu ngendel-ngendelke. Ngajeni lho. Ora usah ngajen-ngajeni, dek ngelek-elek bapakku. Lah perkara ngelek-elek karo Bagong monggo, ning dhewe wis nyentuh bapakku. Kowe ngukir jiwa ragaku lho. Bapak Semar mbak wong kaya ngono, ambak nun sewu mripate rembes, wujude kaya Vespa ning tak aji-aji kok. Ora trimo aku kaya ngono kuwi. Mergo Baladewa ora noleh karo gitoke, ora lali kowe dheweke iki wis lali sumber ketiwasan paribasane. Kowe mbok kelingan, kowe iso dadi pejabat, iso dadi ratu, iso dadi wong kaya ngono. Kowe iki mbiyene lara tak coblos ora kelakon dadi ratu kowe, Bol. Kowe mbok kelingan nalika nyalonke mbiyen, kowe tekan ning omahku Cepot Rejo Gong, mangsa bodho suarane wong Cepot Rejo. Mbok kelingan, kowe janji, Gong, solek aku kepilih tenan, aja kuwatir, dalan ngarepmu iki tak aspal, alus kaya pipine praman. Nyatane kaya kali kaya ngene lho malahan. Dalan kaya kali parandene pejabate meneng ae piye lho ngene iki jane. Baladewa lho. Tegese pemimpin kaya Baladewa kakean janji ning tanpa bukti. Mergo pimpinan kaya Baladewa ki senengane mung loro. Siji janji, loro ngapusi. Setan alas kowe, iblis kowe. Anak Semar, bola
malah bali anak dagelan, anak wong sekeng murut tembungmu kasar sugal, ora ngerti karo aturan, ora ngerti karo pranatan. Apa bamu? Rumang sama aku wedi apa piye? Sing iso bengoki kowe tok apa piye? Lah aku wis sing jeneng lambeku wis kepedesen sego pecel karo sapa wani aku san. Lah kene yo gawe pecel iso kaya geni ning lambe. Nyas ngono kuwi. Aku lek ngene ora wedi karo sapa-sapa meneh karo dapurmu kowe menungso, padha-padha le mangan sego. Hah? Ngono nek ngendel-ngendelke, kowe ngelokke Bapak Semar. Ya Allah, bol elinga kowe, Bal. Kowe iki ngelek-elek karo Bapak Semar mergo ora tau sinau karo sejarah, ora ngerti karo sing jenenge lelakon. Bapakku ki sejatine dudu wujude Gedibal 17, dudu wujude lurah, wujude menungsa dudu. Ning sejatine Bapak Semar ki dewa Ngejawantah. Ngerti ora? Kaki dewa. Yen pancen bapakmu dewa kae anake dewa sapa? Lho, kowe ora ngerti to? Ora ngerti. Anake sapa, Truk? Arep nerangke malah lali ora. Sang Hyang Tunggal. Oh iya. Sang Hyang Tunggal karo Bathari Rakti kuwi nurunake wujude Antiga. Antiga ki apa? Lah ora ngerti ta kowe. Antiga ki ndok. Ndok apa sing paling enak? Leh. Antiga ki ndok. Lah akhirnya disidikara karo Sang Hyang Wenang dadi jabang bayi telu lanang kabeh. Kuninge ndok kuwi dadi ya kuwi Antoga. Ya Antoga, terus apa ki putih ndok dadi Ismaya. Terus kulite ndok dadi Manikmaya. Antoga, Ismaya karo Manikmaya. Antoga disotke mergo rebutan kursi kadewan mapan ana ing sabrang ngemong para buta-buta ewadene sing jeneng Ismaya tumurun ana tanah Jawa momong karo para satriya tama klebu para Pandhawa iki Sang Manikmaya ngratoni Kahyangan Surabaya Suralaya. Oh iya Suralaya. Bapakku iki jane dewa, ning bapakku ra edan kaya karo jabatan, ra mendem karo kelungguhan, ra edan karo pakurmatan kaya kowe iki njaluk diaji-aji, njaluk dikurmati kaya ngono kuwi. Ora ngono kuwi bapakku. Kaki wong apik lahir batin, parandene kok nyaku anake lanang sing ra trima. Mergo lek nganti bapak mati tenan, sing getun dhewe aku, sing susah dhewe aku. Sebabe apa? Bapak sing diutang aku 1 juta, Tru. Ukurane dhuwit ora. Aku kudu tak oyak ngono kuwi. Nyauri wajib kok dak. Ya. Cekak cukupe ora perlu kakean gunem sing tanpa guna. Ora patut lampun to bantah dredahno madyaning Pendhapa Agung sing kaya kene. Yen pancen ngaku wong perwira, Bagong kuwi wong digdaya. Aja geger ning Pendhapa. Ayo metu njaba kowe Bagong. Nek metu njaba piye? Metu jero ae lho. Kok iso metu njaba lho, ha? Tek wedi men lho kowe iki, ha? Umure 24 bar diulang tahun iso metu njaba lho. Tegese golek papan sing jembar ngalon-alon nggone Bawira. Oke, lek pancen kaya ngono. Ayo golek papan sing jembar. Sapa sing glundung ndase ilang nyawamu. Ayo. Ayo kok. Ayo. Bagong Nun. sing nantang Prabu Baladewa mau sapa? Kula. Lah piyayine kok wis metu ngono. Hah? Piyayine wis metu. Lah ngono wis senengan lek metu ra omong-omong ngono ya. Petruk ya wis metu arep geger ning njaba kuwi tetep ana kene iki karepmu piye? Kula badhe nyuwun pamit jere etikane wong Jawa lek mangkat kula nuwun mulih ya pamitan. Mila kula badhe pamitan lan nyuwun pangapunten menawi sowan kula kalian Mas Petruk teng mriki ndamel gendro, ndamel geger, ndamel kisru sinuwun Puntadewa. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Iya, ora dadi apa. Mesake Petruk yen ora ana kancane, mula kang mangkono mara gage tututana. Nggih, mesti kula tututi. Daya-daya kula pun Bagong nyuwun pamit. Iya. Pareng Iya Bagong.
Sampun. Iya, Bagong. Pun nggih. Iya, Bagong. Dalem nimbali kula to? Ora Alah nimbali kula, mesti nimbali kula. gage kowe lunga Petruk tututana. Kula tak crita riyen jane sing dikongkon kalih Bapak Semar mung Petruk, kula mung angka ikut. Lah ngerti-ngerti kula diampiri teng omah kula. Ayo Gong melu. Engko ning Amarta, kula nggih mangkat dijak karo Kakang. Mongko nuwun sewu Petruk iki lunga ning ndi-ndi belas ora tanggo dhuwit. Wau juajan sego pecel rujak cingur ning ndi-ndi. Ini sing bayari kula. Kula entek dhuwit 200 nggih bayari Petruk le mbadhok wau. Watone ikhlas lahir batin bakal entuk ijol sing luwih akeh saka pangeran. Nggih, amin ya rabbal alamin. Wah, angel men iki jan wis. Nyuwun pamit. Iya, Bagong. Pareng. Kok dilagokne barang. Ngono gayane ra ngerti ngene lho. Sampun. Iya, Bagong. Anjay. Dalem nimbali kula to. Ora Petruk nun sewu. Nika Petruk kadung nesu biasane gulung karo uda. Lha sing iso apa iki jeneng tratene nggih kula niki. Mula lek Petruk lunga teng pundi-pundi mending ngejak kula. Jane kula pun kuwesel. Kula entek akeh jajakne Petruk entek kuwatah. Angger lunga mesti kula sing bayari. Dek mau mangan telap-telep tuwanduk tur nggawa babat ngiwon nengen nang tangane anyelne. Disilangne ngene lho nyilangne. sing ikhlas wong meneh kuwi lamun to tangan tengen menehi sing kiwa aja nganti weruh. Pahit. Ngono ya? Iya. Amin amin nggih. Lah Semar iki dikongkon Petruk kula malah dijak rene nyapu gumun. Iya mesake tututana. Es teh barang bayari kula. Ngono. Untuk jantah 76 rokok kula ya dipek kali Petruk ora Semar. Ora. Ndara Bima aduh gantenge gagahe ne. Ya ampun yaene dereng ngantuk Den. Edan pasewakan ngantuk-ngantuk piye. Sami wilujeng nggih. Bageke ora mau-mau. Lah lali timbangane ora. Mugi-mugi jenengan tansah pinane rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah. Amin. Yo matur nuwun. Matur nuwun tok ngono. Yo. Wes jan pahit kabeh. Biyen nalika do rekoso ning Wonomarta biyen iki sing ngancani aku bareng mulya nglintingi tahu gegem apa jenenge banyu ora borot ora. Senengane ora. Oh dadi ponokawan malah bingung ngene iki ora. Kowe tek lewat mburi iki ngopo? Aku teng mriki kaya dibingone to, kaya dibingone lho. Kaya ngubengi cagak sirku metu kok mlebu neh ngono. Kae dalane metu rono kae. Nggih, kula bingung saestu. Jangan pareng. Sampun. Iya, Bagong. Jan asem. Dalem ngopo lah nyeluk kula krungu keng kadoan. Gong balik kilo dhuwit 200. Kowe njaluk dhuwit to. Alah ngono dadak takon. Nyoh tampanono Sabtu siding karo Petruk. Nggih, matur nuwun ikhlas to iki. Yen ngrembug ikhlas jane ora ikhlas ning aku mung mesake karo kowe. Ewadene ora gelem nampa ya wis gelem. Ikhlas ra ikhlas ra penting, sementing manfaat ya. Iya, ngono kuwi. Calone sampean munggah swarga tundha sanga sinuwun. Nah. Ndara Werkudara, Apa? pengen swarga apa ora? Aku ning neraka wae ra apa-apa. Botne dhuwit wani dadi intipe neraka godhok mudhar kowe ora. Elah nek Ndara Janaka nyapa ning jaba semuye. Iya, akeh sing wis lenggaono ngarep. Kula diutus kali sinuwun Prabu Puntadewa. Apa? Pengen nyangone kula ning Ratu Siniwaka lek ra nggo dhuwit kan ngampil jenengan jare. Piro? 500. Sing ngongkon Sinuwun Puntadewa. tenan. Picek to. Sumpah, aku wani sumpah pocong gelem aku. 500. Ah nggih matur nuwun. Mangke mang njaluk Puntadewa mrika. Iya. Werkudara Janaka kon rene tak saure utange. Wah, Bagong enteng.